Dar kowe. Arae ra lunga. Genah ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas kowe. Ora ana wong apa-apa, das-des. Ono ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah, sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir niku mesti sampean malaikate Werkudara kowe iso ngeplaki Petruk, nyogodo sirahmu. Tiyeng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho kowe. Dolanan guthik kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mraktekke kok mraktekke iki sliwar-sliwar nang mripat. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ya ora. Genah nang ngarepe bendara kok dolanan guthik. Anggepmu iki sapa padamu wae? Sinuwun Ndarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Heh, cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bales engko. Lho. Wani nglimpe to. Wadake tuwa Bagong karo Kresna. Kowe kongkonane anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Wela. Sing tuwa melu ngecak. Lah kowe iki ngayal kok. Ngayal apa? Aku lho bar dikampleng e. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Pate kok waton jeplak. Lho kok kasar sampean. Kasar mawon sampean yo ngarani kula sapenake dhewe kok. Lha nuwun sewu. Kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, kan. Wondene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur ya apik wadahe. Kula soki banyu ngelmu kula ya iso dienggo penguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi mergo wadahe wadah resik. Ning kula nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Pati nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula soki banyu bening niku ora kok iso dienggo penguripan ning mbrebes mawon. Nuwun sewu. Sampeyan niku duwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa niku wadah borot tur reget kok sampeyan ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Kan? Wis tau ngerti kula pasang ban pres ngoten. Kula niku brahmana, kula niku gurue padake tambal ban. Lha nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para murid nampa ngelmune Bhagawan Durna. Oh, sampeyan ora ngerti kok. Nek teng pamulangan Sukalima niku ben bedane akeh banget. Nek Pandhawa niku kula paringi ngelmu ya ditampani tenan, ya diestokke tenan. Pandhawa, kowe sesuk teko ning Sukalima. Jam 7 esuk kudu tekan Sukalima. Pandhawa 5, Puntadewa Werkudara Janaka Klasdewa. 5:30 wis teng sekolahan. Guru teko niku dicandak tangane, diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Nggih. Kula wenehi ngelmu ya diestokke tenan, digatekke tenan. Pandhawa, ngelmu iki ngelmu atos sing balung wuleting kulit. Kudu tok lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhing guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso kelakon. Mergo tetembungan ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekas lawan kas tegese kas nyantusani. Oh, tembang Asmarandana. Goblok. Niku copong, pocong. Adan? Nggih. Ya diestokke tenan. Nek sampean ngerti Kurawa, oh, Kurawa niku jan keparat tenan kok. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Kurawa 100 Kurawa. Sesuk jam 8 kowe tekan Sukalima. Tak wenehi atos sing balung wuleting kulit. Sendika menemban. Kabeh do semaur ketok gumyak lan rame.
Ning bareng kula tilik teng sekolahan 8:30 durung ana wong. 9:30 ming Citraksi karo Durmagati. Niku wae do nggawa kertu, ora. Liyane do teng mburi saka 5 do Ciliwi, ora jajal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Nggih Kakang Durna nggih. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti cedhak karo wong wedok. Dok sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng Sentong 40 dina karo bojone ning jero. Ayo betah wae. Nggih. Do nonton film. Penyakit tenan. Nggih. Dadi aja mlake karo Begawan Durna. Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Ngendikane Nak Prabu Duryudana niku panci kepara leres. Nek Kurawa karo Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane iki mawon beda kok. Sing jeneng Pandhawa menika nganake Pasewakan Agung. Mongko ratune durung lenggah. Niku wis sandher para nerpati Punggawa Nayaka kabeh sedeku mari kelu. Ora ana sing wani kemecap yen nalendrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula ya wis bola-bali melu Pasewakan Agung negara Pandhawa. Ngamarta. Nggih. Mriki benten ratune wis lenggah, nayakane rung ana. Lho, kursine isih kosong. Niku napa pantes kaya ngoten niku? Aja kok nayaka. Nuwun sewu lho, Di. Niki mboten kok elek-elek negara Ngastina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng Karawitan Ngamarta lo Pandhawa wae beda kok. Oh, beda. Beda sampean tak kandhani. Sing jeneng Karawitan Ngamarta niku penabuhe, wah. Anggres jame kudu ngiringi sanata lenggah jampar ya do lenggah kabeh, ora ana sing cemuwit. Mula jenenge wiyoga. Wi menika wis ngarani yoga menika tapa brata. Patrape wong naboni kaya tapa brata. Lungguh sila ngadhep gamelan, ora cenanangan minggok nono mrendok mrene. Nggih. Niku Karawitan Pandhawa. Jenenge napa? Pandhawa laras. Oh. Nggih. Sindane wae kaya ngoten kok sindan Pandhawa niku nggih apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh, seragam kabeh, brose padha kabeh. Ya mung centelane beda-beda. Nggih. Niku kabeh ya do meneng kabeh, ora ana sing cemuwit. Beda karo sindan Ngastina. Ah, sindan Ngastina kene ana pangan. Wis ra gagas dayoke sapa? Cemal. Wancine muni sasi siswa ya karo mamah. Kancing cemal. Nggih. Lho, ngandha. Urung wiwit gamelane muni wis sendhe-sendhe kancane turu. Wah, lah pripun wis sopi? Kon danai pira nek kaya ngoten iki? Nggih. Kakang Durna nggih. Dadi sampeyan pun ngalahke kali kula. Ning Mang Tintingi awak sampeyan piyambak, Mang Tintingi kahanan Kurawa piyambak. Nuwun sewu lho, Di. Niki janjane kula mboten ajeng elek-elek sampeyan. Ning kaya ngono niku janjane mingkari srawunge. Nek bocah niku disrawungke papan sing apik, bakal dadi bocah sing apik. Nek bocah niku dipapak srawungke papan sing ora apik, bakal dadi ora apik. Lah, Pandhawa mangko srawunge ya cilik karo pendhita karo Brahmana ing mapana ning alas. Mula tememen ngelmune ya dadi tenan. Ning Kurawa niku nuwun sewu. Sing ngomong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku. Mula ya Kurawa ki nek dinaiki ilmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawunge wong kaya ngono. Lha sampean nyalahke aku. Ora nyalahke sampean, ning nyatane kula niku ya wis momong Kurawa kanthi apik-apik. Lah kok sampean ngunekke kula ora jegos momong para sata Kurawa. Kula ora ngunekke ora jegos. Ning sampean niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke kare kula. Kula ora nyalahke, kula niki mung matur napa anane. Napa anane sing kepripun? Wong nyatane kula ya ora salah. Lho nuwun sewu, nek carane kaya ngeten iki sampean tegese ngidak-idak kula. Sing ngidak-idak sampean dhisik. Sampean sing ngidak-idak kula, sampean golek rai ning ngidak-idak kancane. Kula mboten golek rai, ning sampean niku gurune Pandhawa Kurawa napa dudu. Gurune Pandhawa karo Kurawa. Ning guru sing apik napa guru sing apik? Kok sampean ngalani sing elek? Nek ora ngoten niku ora trima. Kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trima ajeng apa? Lho, kula manut mawon ajeng napa kula manut? Hei! Wong gerang-gerang ora toto. Bodhono.
wonten dawuh. Niki teng pundi? Terminal. Anu pasewakan. Pamalario, wonten dawuh. Niki teng pundi? Pasewakan. Sampeyan ku wong tuwa napa bocah? Inggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa kudune ngerti tatanan. Ratu nedeng sine wong sampeyan teng slumong sapenake dhewe. Syukur. Aku ora marahi senengane kok sing marahi nek ora marahi ora. Nek ra dinekke aku ya ora bakal males. Ae senengane marahi nek mudun apik-apik kok ora biyen. Sampeyan niku sing kula niki wis meneng-meneng kok. Sampeyan niku kula ya ora meneng kok. Sampeyan niku bela. Nggih. Iso do meneng ora? Nggih. Yai, nuwun sewu. Menawi caranipun mekaten paduka selaminipun namung badhe nggadahi raos panggresah duwin panggresula. Samenika ngaten. Petanganipun sampun ngantos dipun tebih-tebihaken. Nggih. Petanganipun sampun ngantos dipun damel tebih, dipun damel cekak kemawon pangraos panjenengan Yai Prabu latur ing rengkuh Pandhawa menika minangka dados kadang paduka. Menawi pangraosipun Yai Prabu menika tansah Pandhawa menika dados mengsahipun Yai Prabu, dumugi jaman menapa kemawon panjenengan boten badhe jenak, tuwin boten badhe sekecul nggadahaken panegari Ngastina Yai. Sikra-sikra yen permana kanca sikra nglakit nawang sesangka nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak katriku mulung mangrempak ing wadya Kurta-kura reka kiri-kiri Ro nanggono magawe gelari wang-wang Didemadyaning Pasewana Negari Ngastina. Nalika semanten gumarenggeng pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna tuwin Patih Harya Sengguni. Nyerweteh nganti kaya bedhet sewu neba pategalan. Parandene sanata ing Ngastina njegleg datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Nglenggahi kanyo pinangka wardu kanyo tujane ganten wardu jara mangecok nang durung abang ida drumanding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping muri keseban punamu apa to kang dadi darunane ora ana macan suku rangkeh Gajah Medha Joko Wandilan kejawi namung sowanipun putra ing amartat majaning Salata Prabu Puntadewa nenggih Raden Pancawala kadhiraken ingkang rayi nenggih Bambang Antasena ingkang minggah datulaya karo cingak kang samya mulat mawon mbrahe para kawula kanca biyak-biyak ana dayo minggir jaluk dalan Ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta oh
Koko Prabu Baladewa wonten dawuh Yai. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Mriku mboten panginging kados suwanipun anak kula pun Pancawala kaliyan pun Antasena. Lah jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Yayi. Mbok menawi suwanipun Pancawala kaliyan pun Antasena menika wonten wigatos tumuli katimbalana. Wigati sampun menapa? Menawi sakmangke nggadahi sedya ingkang sae tumuli paduka Yai Prabu kedah nglenggari Bawa Leksana. Nanging menawi namung badhe damel bebudhek banyu bening kawontenan negari Ngastina. Kedahipun dipun emutaken lancur-lancur Pandhawa menika Yayi. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Kawula nistakaken dawuh. Ana Hanung Hanindita. Bocah mursid isa mikul dumendem jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap. Nanging kababaro dadi pakarti. Pancawala padha raja saprabdamu nggir cah bagus. Nunamit pasang kaliman tabi tinebina ngiloduni dumawahing tawang tuwang wa Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang putra pun Pancawala kunjuk ngersa paduka Kanjeng wa Prabu Ngastina. Ndak tampa nggir cah bagus. Ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggon ngadhep ngarsaning wakmu Ngastina. Nuninggi wae sampun boten kirang prayogi pisamanipun ingkang putra pun Pancawala. Antasena, anakku nggih cah bagus padha raja saprabdamu. Slamet Pakdi. Nering sambikala praptaku ora nemu alangan sewiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi. Antasena anakku cah bagus. Ndak tampa pangestune wakmu Tampanana, tak gegem ndadekake jimat. Pancawala anakku lanang padha raja saprabdamu. Nuninggi wa Mandura. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk wa. Ya tak tampa. Pangestune wakmu Mandura Tampanana, kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Antasena padha raja saprabdamu. Pangestune Pakdi Bule. Hus. Lah piye? Antasena. Ana dawuh apa Pakdi? Aku ki ratu Nalendra Mandura, jenengku akeh, Baladewa Waning Pintu Wasi Jaladara Anom Kakrasana, Kakrasana Karsana lan sak piturute, kuwi jenengku kabeh. Aja nyebut bule. Oh ya wis. Lah ora ngerti wong aku ki wonge apa anane. Ya nyuwun pangapura ya Pakde, nek aku ora entuk nyebut bule. Nek bule ki sirikane Pakde aku ya nyuwun pangapura wong biasane aku nek ngendi-endi nek nyebut sampean ya bule. Ewadine mengko aku ora entuk diparengake nyebut bule aku nyuwun pangapura. Nek bule kuwi sirikane Siwa Mandura. Wis balenono ping 1000 ngas. Malah bule. Oh iya ya lali aku. Lali. Bektiku katur Pakdi Mandura. Tak tampa pangestune awakmu Mandura Tampanana ndak gegem ndadekake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan nggir. Inggih Eyang Patih wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk Eyang. Inggih kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Hooh Mbah. Slamet tekaku, bektiku katur ya Mbah. Inggih, kula tampi nggir. Ah, putuku Pancawala padha raja saprabdamu nggir. Eyang Penemban Sukalima wilujeng bekti kula kunjuk Eyang. Ya tak tampa. Putuku Cah Gagah Cah Bagus Antasena padha raja. Slamet tekaku Mbah. Bektiku katur ya. Ya tak tampa. Ping wong loro iki mau. Heeh. Ora ana kancane, ora ya ming karo kakangku Pancawala. Oh ya syukur. Aku mau ya liwat ngarep pertapan Sukalima. Sepi. Pancen aku tindak ning Ngastina ya mesti sepi. Sing ning ngarep ming Mbah Putri tok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tok elekke. Lah ngelekke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus. Omonganmu kuwi lho, sithikane kok nyelekit. Ayo digusah, ditabok bokonge, kowe engko cemburu. Mau tak tabok bokonge kowe cemburu. Waton ora nengah-nengah. Bokong pinggir wae. Oh iya. Ya sesuk nek aku liwat tak taboke gen. Tak cethote. Pancawala, wonten dawuh Antasena.
Ana dawuh apa, Pakde? Ing antaraning bocah loro, sapa ingkang bakal matur? Wis Kang, kowe matura. Aku tok jak mrene kuwi mau janji nalika tekan Ngrandu Gumbala mau, aku tok kanthi ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe matura wigatine apa? Engko nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh sing lenggane kene iki nesu, kowe ora usah wedi, kowe nggawa aku. Iya, Dimas. Wis kek matur apa anane kaya sing tok kandhake karo aku ning Ngrandu Gumbala mau. Iya, Dimas. Tak tatane dhisik supaya aja gawe sengkel penggalihing Kanjeng Prabu. Ya, sing ati-ati ya, Kang. Iya. Pancawala, wonten dawuh wa ening wigati apa? Dene sira sowan ana ngarsaning wakmu ing Ngastina. Nggih, ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun wa Prabu Duryudana. Dene ndungkap angka kalih sowan kula menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepi lan kumacelu kepengin sanget sowan paduka wa Prabu Ngastina. Ya, ana wigati apa? Ingkang sepisan ngaturaken bekti dening ingkang kalih. Estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng pangunek-uneking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa. Ya. Gage matura. Wigatimu apa? Kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersa paduka wa Prabu. Estunipun anggen kula sowan menika inggih waleh-waleh menapa? Estunipun badhe nyuwun idi palilah paduka. Idi palilah bab apa? Kejawi ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti ngersa paduka wa Prabu. Estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggalih paduka. Aku kudu kepiye? Kejawi kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wis aku weh. Aku wis ora rampung-rampung iki. Kowe iki kan duwe pepinginan ning atimu ora tekan. Ngono kuwi sing aku ora seneng. Dimas piye? Kaya-kaya ora wani matur ngersaning Kanjeng Wong Ngastina. Nek ora wani, kowe aja ning kene. Ning ngendi? Ning mburiku kene. Iya, Dimas, tak tembungke. Iya, nanging aja dadi pasulayan. Wes kowe iki padha bapakmu. Aja dadi pasulan-pasulan piye? Nek diniati ngene iki kudu apa-apane wani, padangane wani, petengane apa meneh. Nek cara aku ngono. Iya, ya mung rasaku ora penak. Pindah nggon. Ora penak kok bingung. Antasena piye? Ngene, Pakde. Terus terang bae ora usah dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Ya. Sing wigatine nalika ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala, Kakang Pancawala ki rerasan karo aku. Rerasan bab apa? Lerasan gone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi Nalendra marang sapa meneh. Negara Ngastina bakal tiba kejaba mung anakku Pancawala. Ning karepe Kakang Pancawala iki ora dadi ratu ning Ngamarta, ning dadi ratu ning Ngastina. Lah, tekane rene nganti karo aku ki janjane dhewe arep mrene dhewe ning ora wani mergane wedi karo Pakde-pakdeku Kurawa. Yo, tumuli ngejak karo aku. Nalika semono kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena, aku terno ning Ngastina. Aku pengen ngrasakake lungguh dampar keprabon ning Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal, ora ketang amung sak uruping damar, sak umuring jagung, aku tak ngrasakake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terno. Nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya merga Dimas Antasena ngerti to pambegane Pakde Kurawa, Siwa-siwa Ngastina. Mesti aku bakal lara nek ora nganti Dimas Antasena ngono kuwi. Nah, aku sing dadi wakiling Kakang Pancawala terus terang wae tekane Kakang Pancawala tekan kene iki mung arep kepengin nyuwun ngambil dampar. Ora kita ngomong sedhela, Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Wis kuwi wae rasa tak dawak-dawake rembuke ndak selak kewengen. Pakde mengkari entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Wis ngono wae.
Jagat Dewa Bathara. Kok Prabu kados pundi? Kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi. Omong apa anane cobloko kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Apa anane gek padang, gek rampung. Nek arep perang ya ayo gek perang. Nek arep to wenehke dampare ya wis kene, sampean lungguh dampar, medun saka dampar. Terus kabeh nayaka iki lunga kabeh, kakangku meng lenggah dampar, aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Paman dos pundi? Ah monggo klasa bantal digulungi. Jagat Dewa Bathara. Iya nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kekiatan. Nanging nuwun sewu lho Nger, ingkang ngendika menika lingging duweni kekiatan. Bocah srogal-srogel ning Nyemelangi. Wah, Jagat Dewa Bathara. Yayi, saenipun dipun paringaken. Estunipun menika putra paduka piyambak, jernyatanipun tembungipun namung ngampil, boten ketang namung telung kedheping paninggal. Boten ketang namung sak uruping damar, sak umuring jagung, Pancawala kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun paringaken. Sabab menawi boten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Tan Wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina. Rayung lho to, Nger? Heeh, tepat. Wis ngono wae. Ya, saya deg-degan kula. Pripun Kakang Durna? Oh, monggo Nger, pados kontrakan anyar mawon, Nger. Kisah saking negari Ngastina mriki. Menika ngantos Antasena menika ngamuk, oh, bocah menika ndugal kewarisan. Menawi ngantos Antasena menika engke damel geger wonten negari Ngastina, sinten ingkang badhe nampakaken kridanipun Antasena? Oh, Nyemelangi, Nger, menika Nyemelangi. Samangke kula aturi maringaken kemawon. Lah napa-apa tumon ing atase Nalindra. Kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten kemawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun Tan Wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Ratu dianggep sing kaya ngapa? Boduna. Wonten dawuh. Kula aturi pariwangsulan dhateng Antasena menika. Oh nggih ngestaken dawuh. Durnaina panalinganing lumajaring ratri. Linenggak janggani. Kok angel banget ta iki? Aneng prang Bratayuda mustaka kapuncang mungging wana mustaka kapuncang mungging wana lole gondhong blekuduk suwaru gembol semua lole semua rantai wela Antasena piye Mbah iki gandeng bingung penggali anak Prabu Duryudana mula tumuli aku ingkang bakal menehi wangsulan karo kowe Simbar paring dawuh apa ngene ya Nger perkara iki ora gampang perkara iki ora ming sak gampang malih epek-epek tangan. Waduh. Kuwi jane basa Indonesia lho, Mbah. Heeh. Ning tak jawake. Membalikkan telapak tangan ki malih epek-epek tangan. Iya. Mula kudu dirembuk sing nganti apik-apik. Ah iya. Kowe nunggu nang alun-alun dhisik ya, Nger. Nunggu nang alun-alun. Perkara iki bakal dirembuk dening para penisepuh negara Ngastina, klebu anak Prabu Duryudana ingkang bakal ngrembuk. Ora-orane yen anak Prabu bakal owel yen negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe. Heeh. Mula kowe ngenten ana ning alun-alun. Ning alun-alun? Heeh. Ya. Ning janji lho, Mbah. Janji apa? Nek nganti Siwa Ngastinagara kuwi sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura. Aku wis nggawa glugu tak nggo geceki kowe. Mbok aja glugu. Oh, mengono kok gawe trata pikir lho kowe. Ning tenan wis, metu njaba dhisik, aku sing tanggung jawab. Aku sing bakal menehi wangsulan karo kowe. Negara diwenehke Pancawala apa ora? Ya. Ning ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Pakde. Aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pakde Mandura aku nyuwun pamit. Yo, Antasena sing ati-ati. Mbah Pakde, aku njaluk pamit ya. Inggih nggih ngatos-atos. Simbah Durna aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Eyang Penemban kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala. Ora sandadak kuwatir ki mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina nggih Pancawala. Inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Wa Mandura kula nyuwun pamit. Ya Pancawala Joko ya bocah cilik. Eyang Pate kula nyuwun pamit inggih nggih ngatos-atos. Wis Pakde simbah sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala tak enteni alun-alun. Iya Antasena bocah bagus. Koko Rabu wonten dawuh Yai. Nggih mudya lamban kados mekaten menika kados pundi jagat Dewa Bathara. Kula namung sumarah dhateng paduka Yai Prabu Ngastina. Bawan wonten dawuh. Kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten Garing Amarta. Sampun ngantos damel goreh raosing manah kula. Koko Prabu Baladewa. Kula nyuwun pemanggihipun Koko Prabu menapa pantes ing atasipun bayi wingi sore badhe ngampil kedaton ing Ngastina. Nyatanipun menika negari boten wujudaken satunggiling barang teka dipun suwun ngambil menika boten pantes. Yai, menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala. Estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan. Mangke mindak ndadosaken pasulayan boten prayogi. Kapas rana dhateng Raka ing Mandura. Kula ingkang badhe damel srana supados Pancawala lan Antasena mundur saking negari Ngastina. Matur sembah sewu nuwun paman wonten dawuh menawi ngantos Pancawala lan Antasena menika mangke merguguk ngutha waton boten purun wangsul kula semanggaken dhateng Paman Harya nun inggih ngestaken dawuh Baduna wonten dawuh nggih menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa nanging menawi wonten akalipun sumangga bapa penembaning Sukalima inggih ngestaken dawuh nyun pamit madal paselan Dimas Kartomarmo wonten timbalan Budhana kang padha sebo jeneng ingsun arsa kundur kedatun kawula nun paramadal paselan nyun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo purna gatining pananggilan sanada arsa kundur kedatun jelok saking dampar kencana kenampit gambaran gading kadherang sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samya ngampil upacaraning keprabon Kawijining saking Mandura tindaknya Sri Narata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Narata wau. Wah. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ana nggana magawe gelari rawang Antasena Pakde Kartomarmo ya ayo kowe gelem bali ora li aku kon bali mergane Pancawala Kandanana najan kuwi kadangmu tuwa nanging ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina ngerti yo lamun negara kuwi ora disilih-silihke dening sapa wae ing mengku bawat perintah negara ing Ngastina kuwi Kanjeng Koko Prabu yen kowe ora gelem semingkir apa krakon Kurawa wong atuhmu tegel karo kowe. Tak ajange jembar apa Pakde. Nek Pakde niat arep gawe rekoso utawa arep ngundurke Antasena, aku rupak wani jembar wani. Nek nganti apa kang dadi penjaluke Kakang utawa gegayuhane Kakang Pancawala ora kelakon, dosa nek nganti Antasena ora iso mbedah negara Ngastina, iso mujudake gegayuhane Kakang Pancawala. Yen ngono kowe wani karo wong tuamu Parasata Kurawa sing tak wedeni apamu ora minggat karep aku tibantangan pecah siramu jajal-jajalan Pakde menang sapa anak karo wong tuwa
Ayo. Matno sastra jin ora apa-apa. Oh. Wah. Oh. Cocok tumbak jebol dadamu waras. Mati. Balik ke. Swatama iki jangkar karo wong gerang, ora sandadak kokean gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Wujud apa wae tak wujuti, pecah dadamu ayo. Ketokno kasudibianmu, Asatama. Mati. Pakde Durmagati, Antaséna. Mumpung iki dulung Patya gegel, kowe mundul. Mundur piye? Mundul ora njaluk negara Ngastina. Nek kowe pengen negara tak bedahke, tak bandane latune ning aja Ngastina ya nggih, cah bagus. Pokoke Pak kakangku, Kakang Pancawala nek ora negara Ngastina dheweke emoh dadi ratu. Ora nek Kurawa kuwi negara Ngastina. Aja maju jen, Pakde. Kon ngrubut Antaséna. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wah, kowe iki pancen ngeyel. Kowe ngerti oleh aku sapa? Pakde Durmagati. Nek liyane tok anggap enteng lah masalah, nek aku aja tok anggap enteng le. Ayo, matno sastra jendramu, pecah dadamu. Yo, tibakno. Hai! Wah! Bajigol apa-apa. Edan. Modal. Ayo, nggawa gaman. Oke, tunggu sini. Baca silahmu. Nek nganti tatu aku meguru karo kowe. Matek kowe. Modal kecangkol ora kowe. Wah. Widian gak apa-apa. Bacok bendho silahmu Diwana. Wah! Widian. Glaji ndasmu. Tibakno. Asem lah apa-apa. Antaséna? Oh. Aku wong tuamu. Aku pakdemu.
Ning nganti aku kalah kalau kowe wilang bebalang ayo. Kowe bayi wingi coy alwani kalau pademu sing tak nggo gamane apa? Kowe cengan menang kalau pademu bumi langit tangkep. Bah. Ah. Wah. Oi. Oi. Wah. Aduh. Oh, het. Ayo le, kerayak le, kerayak le. Ayo aja maju siji-siji. Kerayak ngger Antasena. Aduh, aku tobat ngger. Antasena aku wong tuwa aja mbok kapak-kapakke. Aku wis kapok tenan. Mbah Pate. Apa? Ayo linggo sing apik. Engko ditonyo. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ora cengkiling. Tenan. Tenan. Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli ya. Ah iya. Sing ngetapke Kurawa mau sapa? Aku. Sing ngakon Anak Prabu Duryudana. oh dawuhe piye? Kon mateni kowe. Aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh. Lho ngopo padake sentir? Udu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapakke ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk. Nang kene wae. Engko nek nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan ya ora apa-apa. Men dipecat lemu dadi patih. Aduh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono, Pengen. pengen slamet. Pengen. Nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe nek tak undang Sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru ngene ya. Isin aku. Wegah Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis, gelem. Ya, engko nang nggone kowe ora wangsulan ngono ki tak ajar kowe. Iya, iya. Sengkuni Dalem Pak Guru. kelas pira, Lik? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6 Nunggak ping 8. kok nunggak terus ngopo mergane? Isin aku. Isin kula Pak Guru. Ora sah isin. Kula nakal. Oh, nakal. Nggih Pak Guru. Ngopo kok ra munggah? Nginjen roke Bu Guru. Nginjen roke Bu Guru. Nggih Pak Guru rok dipepe kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang. Mboten wantun. Nek nginjen rok dipepe ki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan Pemean Pak Guru. Mpun nggih Pak Guru, mpun nggih. arep endi? Ajeng wangsul. Pelajarane pun telas. Kena nandhake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten isa Pak Guru. Kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Ya wis.
Saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Terserah manut kowe. Pak guru ki seneng nek muridé iso nembang sing lancar. Aisin ya, Pak Guru. Ora usah isin, ora apa-apa ge wis. Ge nembang. Ndang. Mentak, Ya wis apa-apa. mentak. Sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih, Pak Guru. Karo ndono nembang. Nek mandeg tak bandem watu kowe. Nggih. Mentak. Mentak. Tak kandhani, Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandhani. Tak kandhani. Wong rupane Pak Guru. Oh tak ajar kowe. Mboten Pak Guru. Bandem saka kene. Sini. Hamba aja ngetak ana kandang. Wae. Dik Patih. Sampeyan iku Patih lho. Patih ki wong nomor 2 teng negara Ngastina. Lah kok mentak. Apa ora isin ditonton kawula semene akeh? Tak kandhani mengrupa. Dik Patih, sampeyan iku ora kaya ngono ki to. Ah, kula isin, kula niku pendhita. Kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentak teng mriki niku ora yo pirang-pirang ki to Dik Patih. Tak kandhani mung Dik Patih, aduh. Mbok ampun kaya ngoten ta Dik Patih. Mentak. tak kandhani mung rupamu. Kula diduduki Antasena kon nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki jan. Ku karepe dhewe ra. Mentak. Ana wong tuwa-tuwa kok do ora ngerti isin. Tak kandhani Man, sampeyan iku wong gerang lho. Nyanyi turut dalan sak penake dhewe. mengrupamu. Aku ra iso meneng, Dur. Anggere meneng dibandem mengrupamu. Ange sini. Ah, tur sasana. Lho wonten dawuh. Kowe maju ya Cah Bagus. Maju, Antasena Patenana. Mentak. Mong. Wis kana gek maju tur sasana. Musuhe Antasena. Antasena pateni. Mentok. Wis pokoke wong telu miangon mentok kabeh. Oh, Ndrawasi watune wis digdaya lho. Ing atase ming dibandem sing didhawuhi Paman Patih Sengkuni kok kula sampean ya melu. Ora. Gugu karepe dhewe ora Mentok. Oh, pancen yo edan Antasena ki yo pinter tenan kok. Watu dijawab pajapu kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak-mentak. Lah nggih, kula ya gumun kok. Kula kok ya iso dadi ketiban watu kok ya iso mentak-mentak. Mangrupam. Oh, nek ora ngados rekoso Ngarkosane mboten adoh. Oleh bandem saya banter. aku ya gumun lah kok dadi dikdaya temen. Mangrupam ayo ngono atone. Oh, iki nek ora ndelek rekoso Ngrekoso nek mboten ndelik soalé munyok. Oh, manus maning jajanan sekretaning bawana. Iblis lalat Antasena tiban cundha manik mbok dadi ngombalake. Antasena. ana dewa welas, Mbah. Lah kenapa kok tadi bali cundha manik kok ora apa-apa? Lah iki cundha manik. Aja mati aku.
manusmaning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Antasena malah gawe geger negara Ngastina. Lengger, kena tak kandhani apa ora? Ora kena tak kandhani. Awakmu mentolo karo kowe glandang nang lomba dadimu malah. Setan alas. Lele iki nenggala kok marane tangan kowe piye? Nenggala iki ampuh. Nek nggo mateni wong radu dosa ki ora gelem mateni, Wadi. Lho, nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho, iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Ama. Lho. Komo piye? Emah kuwi nenggalaku tak jaluk. Ora bakal tak paringke, to tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura Siwa Baladewa iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antasena. Ora tak jaluk, ora mati aku. Bubar maut. Siwa Ngastina golek papan pendelikan. Siwa Mandura mlayu, Durna mlayu. Lah iki nek nganti suwung Ngastina, monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu ning negara Ngastina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu. Jarine sing dilenggahi Siwa Ngastina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah siji kamituwaning negara Ngastina, ora ngerti apa syarate, sengkune cegate kaya. Wah, Antasena ngamuk. Anak Prabu Mandura mlayu, anak Prabu Ngastina mlayu. Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya aku nek ora mlayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Apa Pak Guru? Arnendi ajeng wangsul. Arep bali kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon? Murid sae, Pak Guru. Murid apik dengkulmu mlocot kuwi. Ayo, Mbah, iki ora guru karo murid, denguk sing apik. Nggih. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ndara sapa? Ngaku putumu kok Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngastina. Nggih. Siwa Ngastina kae lenggah dampar tiron to, leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungguh dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngastina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Kyai Antisura menika ingkang ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar kepraboning Ngastina. Menawi jengandika angger Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beta kula kanthi sowan wonten wantilanipun Kyai Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun priksa kalian Kyai Antisura ingkang ngraka angger Pancawala lan panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar kepraboning Ngastina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken angger Pancawala menapa angger Antasena. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa kanane Kyai Antisura. Monggo kula dherekaken.
po, Mbah? Nggih menika Kyai Antisura. Terus carane piye? Monggo salah setunggal entasipun wayah kula Angger Antasena menapa Angger Pancawala. Kula aturi munjuk atur ngersanipun Kyai Antisura jer menika Gajah Pusaka. Kyai Antisura mugi parenga animbang tuwin analiti dhateng ingkang wayah. Kula turasipun Pandhawa menapa kula kedunungan wahyu ning ratu menapa mboten upamiya mekaten monggo kula aturi anitik dhateng jasad kula. Pantes lan botenipun kula menika lenggah dampar keprabon sejati wonten negari Ngastina ngaten nggih. Tansah marpamoring sukma sinukmaya sinukmaya winah ya wing asepi. Oh nuwun sewu Kyai Antisura. Kula pun Pancawala putra sinuwun Prabu Darmakusuma ing Ngamarta. Jer nyatanipun Ngastina menika estunipun kagunganipun punden kula para Pandhawa. Monggo kula menika turasing para Pandhawa turuning Pandhawa 5. Mugi parenga paduka anitik dhateng jasad kula. Kula menika pantes lan botenipun lenggah dampar gading negari Ngastina. Menawi tetela sampun pantes tuwin trep kula lenggah dampar keprabaning Ngastina, monggo Kyai Antisura kula aturi mbadal saking wantilan nglenggahaken ingkang abdipun Pancawala wonten dampar keprabaning Ngastina. Kyai Antisura jumangkah anggra sesumbar lindhu bumi gunjing kumaluduk kuntur katup ingkang sekawit kendel trale wiwit dipun obahaken suku dipun obahaken mangajeng mamburi satemahku mrenceng konang rante saya dangu saya banter nggih ngobahaken trale suku den sendal rante pedhot parandene ora nglenggahaken Raden Pancawala Raden Antasena mlayu manjing alas Sang Antisura. Menawi mekaten nyata nuwun sewu lho. Panjenengan boten kedunungan wahyu ning ratu ketitik Kyai Antisura boten mailu aturipun Raden Pancawala. Malah mlajar mlebet telenging wana. Kang, aja sedih hatine, ditrimak-trimake. Nek Kakang ora kedunungan wahyu ratu, aku ora kedunungan wahyu ratu lan aku karo Kakang ora kuat lungguh dampar, ya wis dadi pestine sing gawe jagat. Iya Dimas Antasena sak banjure piye? Apa kudu bali marang kasatriyan? Rasah. Tetep nang Ngastina. Ngenteni baline Kyai Antisura mesti kae mboyong wong sing bakale pantes lan trep lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Ngono Dimas ya. Lah kula pripun? Kowe tetep dadi murid. Oh inggih. Mentok wis le nyanyi wis. Oh inggih ngestaken dawuh. Pokoke nang Ngastina Simbah Sengkuni tetep nang Ngastina. Janji kowe lunga saka Ngastina tak goleki, oh tak ajar dhewe. Oh inggih, ngestaken dawuh nggih, ngestaken dawuh. Lurewang Candra katawengan Somo ing tias katuritan limot kabyataning rojit Ramemindri
Yama nawung kakowenging wang wisesa Nuwun sewu Yang ndadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah jengandika Kanjeng Hyang janur gunung kadingaren rawuh wonten ing negaring Traju Trisna ingkang wayah pun Setija Buma Narakasura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang gandhak mleguduk suaru kembal semerante hawela nggih Ger wayah Mas sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura kula tampi akarya bapa raos manahipun ingkang bapa ing Sokalima. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklim kula katur, Nger, wayah Mas. Nggih, Kanjeng Hyang. Kula tampi akarya bapa raos sing manahipun ingkang wayah. Wonten menapa dene janur gunung rawuh jengandika Kanjeng Hyang wonten ing Traju Trisna, Hyang. Menika ngaten, Nger. Wayah kula Prabu Setija Bama Narakasura estunipun anggen kula kedarang-darang prapta wonten negaring Traju Trisna menika mboten kanthi kasengaja jalaran mugi andatos ing kawuningan bilih negaring Astina dinten sakmangke geger sabab saking menapa mugi andatos ing kawuningan mboten sabab saking menapa awit saking tingkah polaipun inggih menika kadang jengandika wayah kula pun Antasena kaliyan wayah kula pun Pancawala anggenipun Pancawala menika kepengin nyuwun ngampil negaring Astina mboten kitang namung sekedhap anggenipun kepengin ngraosaken dados Nalindra. Kula nuwun sewu lho, Nger. Estunipun aneh ing atasipun negari kok dipun suwun ngampil menika rak mboten nama saemperipun lan mboten nama saklimrahipun. Menawi badhe nyuwun ngampil menika mujudaken satunggiling barang menika tartemtu badhe dipun nampilaken. Nanging menika negari lho, Nger. Menika negari. Inggih. Satemah dadosaken geger antawisipun Kurawa lan Antasena. Krana kadidayanipun ingkang rayipun Antasena menika pancen kondhang bocah ndugal kewarisan, Kurawa bubar mawut. Nadyan ingkang Eyang ing Sokalima majeng wonten ing pabaratan ngasta Kyai Cundamane wadene Cundamane saged karebat dening pun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten ingkang wayang Mandura ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening pun Antasena wekasan sakmangke sami kepelajar. Lajeng wigatosipun menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negaring Traju Trisna. Jer menika sanes perkawis kula. Menika perkawisipun Ngastina kaliyan kadang kula pun Dimas Antasena. Kula namung badhe caosi kabar. Nalika mlajar kala wau anak Prabu Duryudana weleng kaliyan ingkang Eyang ing Sokalima. Kanjeng wong Astina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa, Hyang? Ingkang paman inggih menika ing Astina paring dawuh, Bapak Durna, kula aturi pados pintasrayan. Sinten kemawon Nalindra, satriya, brahmana ingkang saged ngrebat malih negaring Astina sakitanipun Antasena lan Pancawala, mboten ujar, mboten kaul. Temtu kula badhe maringaken negaring Astina menika sak sigar semangka dhateng Nalindra menapa satriya ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena. Ngaten, Ger, ngendikanipun ingkang Paman Duryudana. Ing cumangkah anggro sesumbar lindho bumi gunjing kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyu kangku mambang jagat wasaning Bathara panjenenganipun Eyang Durna menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti. Kula menika pendhita lho, Nger. Kula menika mboten badhe wantun matur dora. Menawi ngantos kula wantun matur dara, tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabramanan kula piyambak. Menawi delem katen, Eyang sak mangke sampun cetha nggihipun Paman Ngastina, sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres. Menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Traju Trisna pun Setija Bama Narakasura dipun parengaken sak biyantu botrepotipun Kanjeng Paman Duryudana.
menika malah langkung prayogi mlajeng antika saged ngrebat negaring Astina. Kula ingkang matur menawi negaring Astina badhe kaparingaken Nalendra Tradu Tresna Pabustija Bama Narakasura. Prajurit ingkang sekeca kula ingkang badhe nglabrak Antasena Kanjeng Hyang. Dalah ora nyono babar pisan. Jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Nalendra Tradu Tresna Prabustija Bama Narakasura. Antasena, adiku dicah bagus. Yen pancen Si Adi ngeman karo uripe Si Adi, mestine Si Adi bakal maringke negara marang pun Kakang. Nanging to Si Adi ngukui negara Ngastina. Apa kira-kira Si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuwataning Nalendra Tradu Tresna. Antasena, aku sing teka aja kaget, adiku cah bagus Antasena. Wagut kati nyomawukyat ira wang-wang. Nuwun sewu Kakang Mas. Ngantos bingung raos sing manah kula kakanthi paduka Kakang Mas saking jangkar bumi ngantos dumugi titik lenggan sak mangke paduka Kakang Mas Antarja dereng paring dawuh kelawan Kang Rayipun Bambang Irawan nedya tedhak dhateng pundi lan menapa wigatosipun adiku diadiku cah bagus Irawan wonten timbalan pawarta sing dak tampa lamun adiku Antasena ndumbani kelawan kersaning Kakang Mas Pancawala sowan marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina ewadene Kanjeng Prabu Duryudana ora maringake negara marang kadangku Antasena wis ditekadi ento bakal mbedah negara Ngastina mula wektu dina iki Yayi aja nganti Si Adilan pun Kakang keri ing gawe upama mengko Dimas Antasena bisa mbedah negara ing Ngastina. Wis sak mestine lamun pun Kakang lawan Si Adi melu ngempek kamukten ngrasakake kamukten negara Ngastina Yayi. Ing Katri gumulung mangrempak ing wadya Kordakura. Kordakura reka giri-girira nanggana. Nanging menapa mboten dados dukanipun para pepundhen dene Kakang Mas Pancawala tuwin Kakang Mas Antasena pepundhen kula nggadahi niat ingkang kados mekaten Kakang Mas perkara kuwi perkarane Antasena apa dene Kakang Pancawala sing wigati upama apa sing di niati dening Dimas Antasena wis kelakon bedah negara Ngastina. Apa kowe ora kepingin yen to ngrasake kamukten negara Ngastina ingkang sejatine kuwi darbeing para pepundhen Pandhawa ingkang dikukup dening pepundhen Kurawa. Mula Irawan ora usah dadak walang ati. Hayo nusul adiku Antasena marang negara Ngastina. Ngempek kamuktening Kakang Mas Pancawala apa dene Dimas Antasena. Inggih, Kakang Mas monggo kula dherekaken bareng kalopun Kakang Yayi. Suwawi kula dherekaken Kakang Mas.
samuriris eko balik Blekekek sadulita ndara enten apa Gus? dat sabene mung ndara Abimanyu lah kok niki nganti ingkang raka ing Pringgondani. Oh Semar. Sayektining nggonku prapta ning Karang Kadempel nderekake marang jengkaring Kakang Mas Gatotkaca. Nggone paring dawuh lawan Abimanyu yen to dina samengko Kakang Mas Pancawala kelawan Kakang Mas Antasena nedya mbedhah negara Ngastina krana Kakang Mas Pancawala darbe pepinginan ora ketang amung sauruping damar saumuring jagung kepingin nyoba lenggah dampar keprabaning Ngastina. Kang Raka ya pancen mengkono Siwa. Ning ya ora mokal. Dasare Kang Raka menika putra Pambayun. Putranipun Ndara Pandhawa ingkang Pembayun. Mula pun boten nama mokal. Nek duwe penjangka sing kaya ngoten niku mung jane mung neter ketrimaning urip. Apa ya pancen nyata putraning Ndara Darmakusuma niku kedunungan Wahyu Ratu menapa mboten? Ya mung nek sak saged-saged aja nganti gawe geger. Tegesipun ampun bebudhek banyu bening kawontenan negara ing Ngastina. Disuwun kanthi ingkang sak sae-sae. Kula kinten nek tembunge niku kebaing tata krama, tembunge alus. Sinuwun Ngastina le nampa ya bakale alus. Pun ning nek dadak nganggo diwenehi perceka, dadak bedah negara niku kula sing ora mathuk, kula sing ora cocok. Merga niku bakal ngobak-obak banyu bening katentreman negara ing Ngastina. Saya-saya piyai sepuh niku nek disuwarani sing rada ora kepenak mawon adat saben sok mubal kanepsane lho Den. Mareka Den prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing kocap kacarita nalika semanten Jan Abimanyu lenggah wonten sak jawining rangkah padukaning Karang Kadempel wonten tepining wana kadhiraken Ngraka Nalendra ing Pringgondani Prabu Anom Gatotkaca plajaring Kyai Antisura nyandak mawi trali Sang Abimanyu ditumpangake wonten ing geger mlajar kapiyandeng kaget Nalendra ing Pringgondani wau. Langlanging driya mangungkong Siwa Semar ana gajah ingkang nyaut karo adhiku Abimanyu seminggu lak tututane lak pecahe sirahe. Mangke riyen. Nek ora ngerti mang takon. Sak kelibatan kula ora pangling gajah kok nganggo sandangan tanpa beda kaya piyai luhur. Nika gajah ora baen-baen. Nitik ulese ingkang ngembang duren. Nika Kyai Antisura mang tututi mawon nang awat-awati sing ketebian Ndara.
Ayo Reng gelis. Ayo Reng. Om tinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sagetar kene dungane engkung lir wuwu sing pine panca Papataking ayam ono Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene sakmangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, wonten menapa? Dene ketikalipun wonten perkawis ing nedya paduka ngendikaken dhateng ingkang Raka Indrawati. Ngengingi babakan lelampahan ingkang sampun kepengker udakawis 3 dinten ingkang sampun kelampah. Wancinipun Anggara kasih ingkang rayi mbabar pasumpenan. Wondene wanci pasumpenan menika kala wau dawah wonten ing wanci puspa tajem utawi kadara dasih. Mboten kanthi kanyana-nyana Koko Prabu negari Ngastina kablabaking banjir ageng. Satemangin ndangaken dampar kencana negari Ngastina kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Guragapan anggen kula wungu saking nendra pungun-pungun satemah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi badhe wonten lampahan ingkang menapa ing tumanduk dhateng Praja Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Jernyatanipun menika sanes kewajibanipun Paduka Yayi Prabu. Nanging kenging menapa paduka sanget-sanget anggenipun menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Koko Prabu nadyan menika wewengkon panguwasipun kadang kula sepuh Koko Prabu Duryudana. Namung saknyatanipun Pandhawa ugi andarbeni Praja Ngastina. Mila wawon menapa menawi perkawis menika monggo sami-sami dipun petang tuwin sami-sami dipun unceki. Badhe wonten lampahan menapa ing tumanduk wonten Praja Ngastina Koko Prabu. Sarating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang diamanah hengkung sumungkem guling
Dewa Narpati duwe nares Wara Kresna kalangkung tresnanira ing Koko Prabu sawetawis rawuh wonten ing Praja Ngamarta Karaharjan tedhak paduka Yai pinantu ing Suka Basuki Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Kresna ndak tampa Baladewa aku ngaturake basaku katura Werkudara tak tampa Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Janaka tak tampa wonten menapa Koko Prabu dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta sumengka pengawak Badra keparengan ndhawuhaken dhateng ngrayipun Punta Yai wale-wale menapa suwanipun ing Karaka ing Mandura menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten mugi dados ing kawunikan bilih samangke negaring Astina sampun bedah Kyai Prabu Duryudana kepelajar ing Karaka ing Mandura kepelajar Bapak Penemban Durna ugi kepelajar sinten ingkang wantun damel risak negaring Astina mboten wonten kesanes kejawi namung atmajanipun para Pandhawa inggih menika putrapun Pancawala kaliyan Antasena Yai Werkudara sabar Baladewa kakangku aja waton bisa ngucap Antasena duwe niat apa bedah negara Ngastina Werkudara kowe tak kandhani Antasena ngrajangi pakartine kadange tuwa ya kuwi si Pancawala ingkang kepengin lan kaselak lenggah dampar ora ketang mung sauruping damar saumpuring jagung nganti dadi dukane Kyai Prabu Duryudana geger negara Ngastina Antasena ngobrak-abrik para sata Kurawa nenggala agamaning pun Kakang Dyasta utawa digawa dening anakmu si Antasena wah caidan Koko Prabu rumaos lingsem dene mekaten pakartinipun Pancawala lare wingi sonten ingkang wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun tiyang sepuh bebecer sastra wirang dhateng para Pandhawa lenggah prayogi kula ing mratitesaken perkawis menika Yai Ganjing langit kelap-lapaton lerken sanging risang mawe gandrung Yai Antasena piye Kang banjur bakal pirang dina meneh nggonipun Kakang lawan Siadi ngunggu marang rawing Kyai Antisura percaya karo aku ora usah semelang Kyai Antisura kuwi nadyan wujud satu wana wujuding gajah nanging kuwi gajah pusaka kuwi wujuding gajah sing pancen beda karo gajah-gajah liyane ya ming Kyai Antisura sing ngerti sapa besok ingkang pantes bakal lintir ke Praboning Ngastina lan sapa ingkang pantes lenggah dampar mula nek nganti mengko gajah Kyai Antisura tekan negara Ngastina nggawa pawongan sapa wae Kakang Pancawala aja nganti duka iya Yai pun Kakang bakal ikhlas lahir lan batin ora duwe rasa ngresula ya nek ngono dinteni mbuh tekan kapan pokoke kudu ngerti sapa sing pantes dadi ratu ning negara Ngastina Kang
Dimas Irawan, Dimas Antarja. Nggih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Nggih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Ngopo ya, Kang? Ya mergo pun Kakang wis krungu Yai. Pun Kakang mireng yen to siadiran Kakang Mas Pancawala bakal kepengin ngrasakake dadi ratu ning negara Ngastina. Tumulipun Kakang nusul ana ing kene sayekti ora ketamung sithik ngempek kamukten negara Ngastina. Sik, aja ngawur. Panjenengan ate Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar. Ning mau ngendikane Simbah Patih sing ngerti lan sing pono babakan negara Ngastina ki mung Gajah Ki Ayanti Sura. Lah terus piye, Dimas? Gajah Ki Ayanti Sura, Kakang Pancawala matur ngersaning Gajah Ki Ayanti Sura, sapa sing pantes antaraning Kakang Pancawala apa aku sing lenggah dampar ora ana sing dipilih. Malah Ki Ayanti Sura medal saka wantilan mlebu ngalas seprene urung bali. Lah terus kok Dimas ora tumuli mukti ana negara Ngastina. Aku wong nrimo kok Kang nek pancen ora dikeparengake lan aku ki ora kewahyon kanugrahan babakan kamukten wis trima dadi satria ngene iki ya ora apa-apa. Tur Kakang Pancawala ya wis trima dadi satria ngene iki ya ora apa-apa. Iya Dimas Antarja. Pun Kakang sayekti mung nyoba marang katrimaning urip. Jebul tinemune dudu Pancawala ingkang pantes lenggah dampar nadyan pun Kakang Ki putra ingkang tinemu pembayun lancur Pandhawa ingkang tuwa dhewe nanging jebul ora kasinungan kanugrahan mula pun Kakang trima mopo Yayi pun Kakang ora apa-apa. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing gumarupa kana angin gedhe lampahing Ki Ayanti Sura ingkang anggendhong Raden Abimanyu minggah wonten ing Datulaya. Raden Abimanyu kalenggaken wonten ing dampar kencana kagyat kadrokasan sangyaning para putra. Laruta saking kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Dimas Antasena piye Kang? Aku wis weling karo sampeyan to, wis matur, aja runtik atine, aja gelo rasane. Arep dikaya ngapa iki isih getulit gadinge awake dhewe, iki isih sedulure awake dhewe. Saiki cetha yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi ya kuwi si Abimanyu. Mula Kakang Pancawala Irawan, Kakang Antarja, Kakang Garukaca dadi seksi. Ya pancen Abimanyu iki witus entuk wahyu ratu ing kuat besok bakal lenggah dampar ke Prabune Ngastina. Saora-orane turune si Abimanyu, Kang. Saiki gandeng wis ana ratune sing ndapuk Nayaka aku. Dimas sing ndapuk Nayaka. Heeh. Kakang Pancawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero. Patih njaba. Wah, mulane ra tau kena kasus. Ning njaba terus kok. Kok tak loloi tangan cangkemmu lho kok kuwi. Kano Irawan dadi tumenggung. Nggih ngestaken dawuh Kakang Mas.
senopatine loro. Kula nggo abrak apa? Senopati kok kaya genter kaya ngono. Nggih pun sinten? Senopatine Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Nek ana apa-apa sing temanggung jawab Kakang Garukaca Kakang Antarja. Ya Dimas aku manut. Ya Dimas aku manut. Kula Petruk tukang asah-asah. Wah. Mbaya tumenggung apa lurah apa ngono lho. Abdi dalem kok ming asah-asah. Ya kowe tak dapuk dadi tumenggung. Oh nggih. Kula napa ndara? Saora-orane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya, Truk. Ora ana pase banyak dalang ki ming anu ming apa jenenge? Kula napa ndara? Kowe RT. Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ngono piye? Kabeh do dadi senopati patih. Petruk dadi tumenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo, aku kudu dadi prameswari. Tak cocok sirahmu kowe. Prameswarine sapa? Prameswarine Ndara Abimanyu. Njuk kowe rabi karo iki no piye? Lah nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono, piye? Mlumah. Ngene. Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksudnya? Ayo nek Ratu Idu neng cangkemmu kuwi. Gusti was mempeng ora. Aku dadi emban wae ya. Wah iya. Ya sing sok mbarengi ratu nek metu Semar nesu Semar ngono kae. Ora soal man. Wis ngono wae. Kowe pokoke engko dadi apa-apa sakarmu kuwi seksi sibuk, Gong. Oke. Ayo, Mas Senopati orang malang kerik ning ngarepe ratu. Yo, Bagong. Ah, ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku patin jero, aku patin jaba, Kakang Pancawala patin jero. Terus Sirawan tumenggung senopatine Senopati Antarja, Senopati Garukaca. Yo Dimas aku mingkari manut. Pokoke sapa sing arep ngagru-agru lenggahing adiku Abimanyu ning negara Ngastina, Senopati kudu tata-tata samapta ing gati saweging diri. Ya Dimas, wis to dawuh. Iki Abimanyu malah gedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setija Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sak Kurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Panembandana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, iya Dimas. Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Trakasura ini kok nggugu arepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Kakang Setija, Gatotkaca piye? Ngerti yo, iki Senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk Senopati, ora ning kene bapane rembugan. Menyang endi? Ning jaba. Babu Yayi.
Dar kowe. Adae ra lunga. Kena ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas kowe. Ora ana wong apa-apa, das-des. Ono ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa? Oleh Tuhan Yang Maha Esa. Oh iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir niku mesti sampean malaikate Werkudara kowe iso ngeplaki Petruk. Nyo, godo sirahmu. Tiyeng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho. Dolanan guthik kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mraktekke kok mraktekke iki sliwar-sliwar nang mripat. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ya ora. Genane ngarepe bendara kok dolanan guthik. Anggepmu iki sapa padamu wae? Sinuwun Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak balas engko. Lho. Wani nglimpe to. Wajake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena. Piye, Pakde? Pancawala wonten dawuh. Aku ora maido kaya ngapa to kadrenging rasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi kumajan iku kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji, kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Kyai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane jejereng Sasrawirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe miradati kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusane ngadil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas merga Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa ki taran karo wong tuwa rasa kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu, wonten dawuh. Mudhun, inggih. Ngestaken dawuh, nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kalian Gajah Antisura dipun lenggaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara areng apa? Nuruti Kakang sapa? Kakang Bagong. Brek. Gong ora. Wis meneng to kuwi lingga wis miring. Nggone cupet e. Ha ya rasa-rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok mung kudu putra sing metu pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kamurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndaran tasine wedi lho bapakne. Oh, bapakne kok ya. Kowe kira bapak wedi ora? Ora. Oh. Setan kok kowe iki. Nyataku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget Kong. Getak ndara Werkudara. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, lah sembodo sore mau gleleng ya, Truk. Heeh, sapa-sapa dijotosi gene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki gleleng tenan lho, Truk. Wah, molak-malik ora. Sapa sing ngomong gak keplaki sirahe kene? Ora kok, Den. Damai. Damai-damai dengkulmu mlocot ki ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Bantarja kon bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi?
Ingkala wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Stijo Bumanara Kasura kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun. Lho, Stijo tekan kene? Inggih, Wa. Napa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pamadane apa Stijo anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok. Antasena. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Yo. Kok tak titipke Bapak? Ora. Bareke dhewe. Yo. Bareke dhewe kok njur titip-titipke bapane iki anggepe bapane iki kongkonan iki. Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapane. Pira bara iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya ora-orane digunyer. Digunyer dengkul mlajo. Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Kulinamu ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak, baleke. Ya. Senopati Ngastina Raden Gatotkaca rasa dadaku kan gunung tanpa guna. Ngastina bali darbeing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajalan Gatotkaca pecah diadamu. Gatotkaca. Stijo wonten timbalan. Cubluk ing naler cingkranging samu barang ku ya kowe. Lha nuwun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kok sik to? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane Si Pancawa Antasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kok sik to? Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe. Aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi. Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, Nggir. Tak paringi. Ning yen nganti mengko Durna Cidra ngubaya, tegese ora nyata ucape Begawan Durna. Traju tresna tak jaluk nang panguwasaning Ndrawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Ngestakaken dawuh. Luar napa? Balekke pusaka. Truk, nun. Goleki Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ora ketemu tak ajar kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 ki kok. Aku ora ngerti Durna nang ndi, Gong. Nun.
golekke Siwa Mandura. Ora sudi. Lho, tak ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonane anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Wela. Sing tuwa melu ngecak. Lah kowe iki ngayal kok. Ngayal apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, maleso ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis gawe males, nyo. Emoh. Maleso ora apa-apa, aku ora pasang walat. Nan, Yo, asli lho iki. tenan. Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarmu. Wis gawe maleso. Pisan wae tuk ngono terus goleki kokopra anu Siwa Mandura. Ah, ngapusi ya. Engko bales kowe ketara ketap-ketip. Mripate sapa wae ketap-ketip. Gawe wis. Nan, Iya. aduh saya. Ya. Gawe wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene rawani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon, aku ki ratu. Kok dijak guyon. Rumasane aku ki Nalendra iki dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digobali? Wus. Kok sira Mandura? Yo, gawe wis yo. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padose iku. Yo, piye? Ono apa aku? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Wih lah jagat waisane ku Bathara. Eneng apa Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampeyan ae dhewe kok aku ya mung nyirokke suarane Ndara Baladewa kok. Aku ya ngurung ketemu Durna e. Ya. Lho, kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku goleki Durna, aku goleki baleni ya. Kae lara rampung selak padang malain. Mbah, Apa ngger? awar balekke pusaka. Oh iya tak terima. Nyo, Oh iya. pun gak ditampa. Gek ditampa iki. Etra. Ora edan kok iki. Lah wong sampeyan iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Etra ora edan. Ah, kowe iki pusaka tenanan. Nyo, lo pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak terima ya Antasena, tak terima. Yo, nek ketemu karo Siwa Ngastina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya Antasena ya. Mboten nonton e. Sapa? Kengwa Mandura. Lah kuwi apa? Ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusu apa? Tak goleki e. Ya aku wis tekan kene. Nggih ampun gak dikasih. Ngundurke pusaka, Pakde. Pusaka apa? Lho, Pakde rumangsa kelangan pusaka ora? Iya, nenggala. Tak kundurke. Yo. Sone nek nggunakake nenggala ora ngawur. Yo. Iki mergane wae. Oh, tak cocok siramu modar kowe. Kene ya dawa dira pusakane dhewe ya, Tru. Ndekno nek wis nyekel pusaka. Iki pitik sapa mlebu perkara aku iki. Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta. Yo, tak trima. Ngastina tak kundurke, Pakde. Yo, tak trima Antasena.
Sinuwun Ngastina sajake ora trima, Gong. Kalau mlayu-mlayu ngirit para sata Kurawa dendam karo Ndara Antasena Ndara Pancawala. Matur Ndara Werkudara, ya. Ora mulang karo anake. Ora ngajari karo anake. Wong gerang model piye kowe? Samadangi jagat mungo-mungo sapucaking wukir gunung-gunung pun paripurna. Surasudra jan ingkang ratsuh brastut kaping kula Darmastuti Rahang Sami Makarya Rahayung Samya Pinanggi Ndara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.